Daya ya, Tembakau Sosro Bahu Bapak Suyanto Walah ini sekolah murah karo kaya Biyeng Ambruk kabeh Lha pola kamu karu karuan kaya ngono lho Beh Beruk no ae Pun Jenengan niki enten sudakwan saking bolok bolok Niku waw dulur dulur mulai pak bupati sampai singkulo sebut nih niku waw sudayo. Niki Jangan angsal arto sak juta amin si, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, walu, songo, sepuluh pun bon. ini masa aneh gue masa aneh ngerepot di bupati nah pun bon. yang dungak ini sudah yang sudah kok mulai pak bupati sampai niwau toko bangunan barang niwau yang dungak ini rezeki ini lancar oke okay. okay. Eh, mugi-mugi terus sehat. Amin. Mboten e simbah bali. Dereng, Gus. Oh, Wah, okay. oh, berarti ya gelem. Ya wis, <laughs> nggih, mbok okay. menawa e nganu ana sing anu ge okay, ndi Pak Bupati, nggih. Okay. Oh, nggih, okay, Gus. Di survei, digolekne Dis maksude golekne Malang Kota mereka. Nggih, e okay. kula tenggo, Gus, lek ngono. Lah Pak Bupati. Nyan Pak golekne wong dinas napa no, wo, sinten Pak Bupati? Anak buah Pak Bupati. kowe enak kula tenggo barang lho Bu. Drek iki ya. Bebo, Wes nggih, engko kalih bupati ge, kali bau, pati, ge anak buai, apa, di anak buah e apa ngendi wong ngendi PNS sapa-sapa ngono nggih. Oh, Sire kriteriane sing pinten to? Pripun to Bu Titin? Sing piye? ganteng ngoten lho Gus. Iya. Ya wis. Wow, oh, ya wis. Nggih, siap-siap wis diinfo mengke nggih. Nggih, mengki iki Pak Bupati sing Pak Dokter gin ngabari mengki nek es enek. Oh, nggih, Gus. Malang Kota Glem. Purun, Gus. Oh, ya wis. Beh. Yes, iso dadi biro jodoh ae dewi. pun ngoten Bu Titin. Nggih, matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Mikki diwangsulne nggih ampun butuh wangsul. Nggih. Nanu sing sepuh enten mboten mriki? Sepuh. Eh. Sing nyapa, sepuh yo tuh wek wilo me afkir nung Eh, nanti sing ayu wong kok ini yura ketoro, milio diwe sopo sing gelem, nanti sing enek sing acung pora. Lenti, lene kok juding? Nek bocah orang ngacung, di sing ngacung di, udung apa, udung ireng, wae ana ndi kon ngadek cai mana tukang syuting de, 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 ini Dek, dek, rada ong itu, dek, raiso melaku. Apa ngadeng ning kene iki? Disentolop kok kene ra kena iki, disukle mak celeng ngono. Hati-hati maju. Iki mano tukang syuting ka lho. Bodho kacer ya ya. Gremis titik iso malah. Rada maju, Nduk, ketutupan pager. Ya, salam. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nadia Rahma. Nadia rumahnya mana? Singosari Malang, Gus. Woh. Singosari iki aduh Malang Utara. Tapi nggih, Malang, Malang, Malang Utara. Singosari, Utara, Gye. temen temen kaya sindan? Jenengan. Lo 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 Gak bahaya tak? Emang boleh. Eh, Dok Nadia. G. Kuliah, tasik masih kuliah. Mboten nembe lulus SMK kula. Terus arep ning nek KUA. Mboten. Lho lo kok iso goyu guyu piye Bagus, kok gelem karo bagus kowe. Eh, Nadia, kanu alumni kampus mana, Panjenengan? SMK Gus. Oh lulusan SMK. Jurusan mesin. Jurusan buatan <laughs> perkantoran. Wah, lagi perkantoran. Bagus, bagus, bagus. Berarti kamu masih dua berapa? Dua dua. Tahun saya lapan belas. Iya. Cek lucu lucu nevi. Pulu tahun bah. Mari rondo bareng gue jelek pulu tahun. Eh, iki mangko Singosari kono. Nggih. Kok Singosari mangkat ini, pirang jam nggih? 2 jam setengah. montor? motor. Nggih, kalih mamah niki. Oh, kalih mamane. Iki lho. Ah, mamane njeng-njeng timbahdoro ngesir sinten, Bu? Remen sedoyo, Gus. Ora oh, men sedoyo. Nggih remen sedoyo ya margana. No. Sing paling meneng ya Margono, tok kuwi. Wah Mbahno iki lho ibuke dinyelokke lho no. Heeh, no. mm -mm, tapi wis enek dekengane Mbak anak kok bahaya. Mulih yo degrendol atul-atulane. Malah bujel. Anu Mbak Nadia? Okay. Kok direwangi mangkat kok Singosari lho, kok sampai berjuang berangkat Ini pertama kali berarti sama Ibu ke sini. pun sering saya 11 kali kayak ini loh, loh, dari lho. jenengan ning diae wi nggih ten markas kosingosari ning pondok ana nggih iya iki yo fenomena alam lho iki ngeri lho iki saya tahu, ini ibu, -ibu to ngene namanya ibu maulida gusti nanti kepanggen jenengan teng arju salamah tumpang arju salamah tumpang nggih nanu sing majelis selawat niko to nggih Ya Allah, beh la kuwi. Ngonten niku napa le, Bu? Kok sampe ne, jenian, Bu? Sorboni amlita atillah, Weh, ya Allah. Diling terbaik Sorbuni adalah Sorbuni amli menyalurkan nikmat untuk menuju ketaatan kepada Allah. Luar biasa. Iya yeah, terbaik adalah kumpul bersama orang-orang saleh, Wah, gila, lho. Dadi awake sehat, yo duwe rejeki, duwe anak, iki dijak ngaji. Wi, surfuni'am li taati Allah. Ora kaya kowe tambah nikmate malah karaoke. Tambah nikmate malah mendem ah, bocah tolol. Dalal dalal. Bu, njenengan gadah eh garwane ngrokok mboten? Wonten, Gus. Ngrokok mboten garwane njenengan. Nggih. Napa biasa dirokok malem? Nggih. Mboten, mboten. Eh ora oleh ngono kuwi hop mboten nek garwane ngerokok niki kula paringi rokok soso bau nggih mugi bapakne Nadia nggih mugi berkah amin sumantun niku sangune keng malaikat Bupati dan sebagainya wau ha 500.000 barakallahu matur nuwun amin ampunten nggih nek kathah lepat e alih niki omahe toko Widya belanja hemat harga bersahabat grosir eceran. Nggih, matur Gus. Murah diskon pirang persen iki murah iki. Mm Heeh. -hmm. Midiane pleki. Ora, eca Hadroi gendeng. Allah. Kepandungannya, Gus, mungkin eh. sangat istiqomah selalu dari jeneng Amin, amin. Kulah ngapun teringat kata loh, Bu. Biasanya dikata salai. Kadang-kadang dikaji kalau selalu ini ya mumet, sokong jeblak lagi ini. Ngapun teringat kata. Gus ikdam sehat selalu. Amin. Sehat dohir lain batinipun. Oke, amin. Maturusun lagi, Bu. Tunggak Pak Bupati barang, keresahannya sehat. Pak Bupati mungkin sehat selalu lagi, Pak Gue, pun salamin tentang bapak ibu. Motor nuan Gus. Gue, sami-sami ya. Ya. Yeah. Yuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng, jaja ya. Keselawangi ora dah. Bapak ganti cah cilik eh seni dur pagar ke? Enak sengwani borai lagi. Sengti, orang enak sengacung kok ya. Apa jangan di dua pager kae Mas? Eh. Sing kopi hitam. Heeh, ah, klambi kotak-kotak kuwi njajal. Heeh, ah, wis ning kene aja mudhok, le ning kono, heeh. Ah. Wah, lha iya iso pager barang jinci, wis ora mikir. Jan fenomena alam iki ya. Ngaji iso blayakan turut SBS barang mang nek sing ngembrukne lawang barang, ha lah. Karu karuan Salam. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Beh, nek salam kau harus ngejak nek keran ele. Nam ini Sintan. Tama Gus. Wah oh, Tama. Kaya nek salami kaya ngampiri yo ngambil ikan ya lo cira Assalamualaikum Gus. Yo, ntar ini berkat, megengan. Nganu mata ma, tama. rumahnya mana kamu? Dorong Gus. Desanya? Mentaraman. Dekat berarti dari sini dekat ya. Eh, jalan mulia, Gus. Eh. Besok kleru. Kesini sama siapa, Tam? Sama. Niku, Gus. Kuwi sapa aku apa kenal? Sapa? Sama Mama Dina, Gus. Mama Dina mamane sapa? Ma? Kamu kelas berapa, Ma? Kelas 6, Gus. Kelas 6. Pertama kali ikut ngaji Gus jam? Nggih. Kok sampai menek pagri piye? Motivasimu apa? Pengen roh sampean, Gus. Oh. Lah, kok sing dadekne penasaran apa lo, Ma? Wajah sampean, Gus. Lho, lo lo lho, emang boleh. Sing wajahnya Gus Ikdam nyapa? Ganteng kok. Beh, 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 beh. Iki cek cilik iso wis ngesir lontong. Bahaya. Eh, mata, Ma, ta, Ma. anu penasaran ngoten yes, oh, okay. oh. e. Lah saiki wis iso roh terusan? Wis, Gus. Wis piye wis marem? Nggih, seneng, Gus. Seneng. Mboten keculi nggone pager ngoten niku. Mboten. Oh, biasane okay. napa mengikuti ning YouTube apa piye ngono? ST-nya l, Gus. Oke. Nek SD-nya ya sok mandak, no ya. Oke, okay, Gus. Ya, yeah. ya wis. Gini, nek sudah kuantam tak sangoni. E. Ki. Tersuwun Gus. Duit pitung puluh lima nanewu. Pitung puluh lima nanewu tapi KB lima hitungan. Berarti biro ciloro telu papat lima. Terus bapak E merokok badan. Merokok Gus. Oke. Oh, Niki tak kayak sosro bau. Bapak E, nopo nyak nopo. Wah, wow, krono ngarit roke telung pres. Ye, nah, sosro baune telung pres. Ngoten nggih. Terus ibuke usahane napa? Boten dawa-dawa, Gus. Ning omah. Nggih. Sampeyan tunggale pinten? Kalih, Gus. Oh, tunggale kalih. Iki roke diadhai ae. Tingi mungkin tasih iki nggih ibuke to? dia naik kopiai gigi kau toko nganu gigi sampean gua kopian rokok es harus bau gigi sanggul nih gigi sampean tinggi di, di, di dalam apa mas gitu, eh kita es sanggul nih kita lebat nih nging jeruk ini loh ke sekolah gus gue jadi tinggi ngeslot gih mas gih. pinter bon si tongkas nesu pora wong wong kus, kus. Hmm? Yang sebelah tamu di, Tempati. Ah, ah, mas Soteng putih, mige geser jajal. Ah, geser neng di. Ah, kok rak toro nyawa nyawa pak. Wah, kanan, woh kanan di tiga inggo. Oh, oh, mariki tenan, dua tc beletuk. Wes rasa susah. Oh, oh. yo, mari ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku isoh nyawang kamera kau gini. Ramene sinten, Mbah? Pak Misri. Pak Misri, daleme pundi? Berceleng, Bantul. Liha, oh, wong sumber celeng. Nggih. Okay. Umure pinten? Pun 90 nggih, Mbah. Wah. Masok to, Mbah? Nggih. Kelairan Joko Segoro nika kratasik miring. <laughs> Gecepuh Pak kula. Ya Allah. Heh. Buyut niku ketutupan niku. Yeah. Eh Boyu. bapak e niku mau geser nganan kene sakit mboten? Nengah. Enggak ono dalan. Endi <tuk> ora di syuting Pak? Kedap-kedap. Lah, kedap. nengah pun ketawis niki. Ya Allah, oh, heeh, oh, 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 seputenan. Pun Pak, pun teng mriku mawon. Jenengan lair eh, apa 90-an Pak Misri, eh. teng dalam kali sinten. Piye? Di rumah sama siapa? Teng griya kali sinten? Kali ibu eh. Loh, garwane tasik. Tasik. Poh kok iso resepe napa, no, Pak? Kok sehat panjang umur, Pak? Duka, Pak. Sing kuwasa, Pak, sing Gila, luar biasa. Panjang umur niku. Siap, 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 siap. Istimewa. Tang griya kegiatane Pak Misri? Tani, Pak, kali solat. Qilla wa mayyattaqillaha yajaallahum mahraja. Ya ora? Nggih. Wong sing takwa wis diselesekne kabeh urusane okay. karo Gusti Allah. Beh. Dadi tani, nanem napa niki, Pak? Nggih. Okay. Tanem nggih jagung kepantun. Ajeng. Ngotong. Tani memang acara ne napa Tani kalih salat, sehat panjang umur. Bocah-bocah lah, -bocah -bocah lho, katerene yeah. nyekel dhuwit kudu mati. Ya ora. Nggih, diguyu are Pak Misri, nggih. Okay. Cek nom-nom iki okay. lho. Mulak aja kaken polah wis ndang okay. ibadah masjid ngene iki. Nggih. Okay. Niku putrane pinter Pak Misri njenengan. Luwih 8, Pak. Hoh. Lah iki lho, Pak. Iso super Sapi tenan. Jaya. 8 nggih. Nginang rokok, Pak. Pauning biasane mboten, Pak. Nyegah rokok, Pak. Lho. Mo nggih. Acenge urip pengin urip ning alam Aku malah merinding rokok. Pak. Ajeng kepengin momong keluarga buyut sing kathah. Ya Allah, putrane 8 nggih. Nggih. Ampuh tenan iki. Wah, ya Allah, sepuh tenan nggih. Lengkeh, kek gini pun kantun kalih kian. Ya awas sepoh lho poh, walu lho, garwane ya cek saktasek lho. Garwane jenen umur pintan pak? Bu Juni umur pinten Enggeh, pitung puluhan gangsal namanya pak. Wah, Allah Allah Di rumah sama siapa pak? Deng Diyo kali sintan? Saktasek rosoh pak. Beeeeh, eh? Piye no? Iya, ngatasi jek roso, eh. Piye greng, he? Eh? Diomongi yo, pe, kuncine apa? Ngarit karo salat. Artine apa? Panggah nyambut gawe karo ngibah, ibadah Awan macul bumine Allah, bengi macul langit e Al Allah. Wis uripe beres. Ibadah pun mugi-mugi kula nggih panjang umur kaya jenengan, Pak. Nggih, monggo matur nuwun. Wah monggo siap ready. Nek putrane enten sing rokok mboten, Pak? Wo mboten, nggih pun. Kula paringi sak pres niki lho sir kula. enggak gelem, enggak gelem rokok, enggak gelem. Wis duwe eh. He. Pak, nami kula sinten? Kenal mboten? Dalam sik-sik miki ora kenek nyapa iki? Ya yeah, wis kenek. Nami kula sinten, Pak? Mbon-mbon mas aja dipijit wis Pak? Pak. Mbon celat, Pak. Kula wajahane telas. Oh, nggih, nggih. Dadi mboten kenal kula nggih. Oh, Dereng. kenal. Wis hadir ngaji lho iki lho malah mau kelas tenan, hebat e, iki. Luar biasa tepuk tangan buat Pak Misri. Pak dalu niki jenengan angsa hadiah saking Pak eh. Bupati saking bolo-bolo niku jaya abadi tiga 1 juta. Nggih, Alhamdulillah luar biasa istimewa jenengan Pak. Alhamdulillah. ciloro telu papat limon, enam pitu walu songo sepuluh rokok ora gelem wis Mbekne hmm. duwite. Juwang. Pun bon, ngaten mawon Pak, miki jikokno Pak nanu cah soting. Matur Pak, mugi, mugi sehat panjang umur nggih. Nggih. Pun. Bon. Pun bon, cuacane ketek era memungkinkan. Pun bon, mawon pun bon, dalu kok. Ah. Niki anu banser banser iki nggih rokokan bareng-bareng. Ah limang pres. Sugih so sosro bau ini, sami -sami ya. kok. Nggih ah sami-sami -ah. aja didol lho ya. mau didol. Heeh. tim timadra. Sak pres. Heeh. Ah -ah. Pon tim terap pun bon, ngoten nek nggih ya selawatan pisan apa iki nasabe kanjeng nabi apa alamate anak soleh apa wali songo eh napa Ala anak soleh yo, yo, solawatan wis Sungi yo, Sonone <Sess> Nabi Muhammad. Wah, tukang son urung. Lak geger ya kengko. Ya. Allahumma sholli <Sess> <Sess> <Yeah>. ala <Sess> Muhammad. <Sess>